Sinden ki mbok sing nom sejajar mau Mas dalang lak ngendika. Niki mengke yoga-yogane penabuhe sindene nom-nom. Lah teko kok bokonge kok citakan wajan. Dagelane ya nom panjenengan ya bagus, aku ya bagus. Lho nyuwun sewu, itu senior. Mbok Kiblat kulon etan lor kidul wis kondang Mbak Lucy Brahman. Ana wayang ning di bintang tamene Mbak Lucy Brahman. Ana campur sari pentas ning di bintang tamene Mbak Lucy Brahman. bener kowe. Kok mbok sepelekne bokonge kok Iki citakan. ana wayangan montor ilang ya kuwi kok Lucy Brahman kok. Umpama mateni ndase dagelan ngono hukumane pirang taun? Gue kok semoga nyuwun sewu ya diabar. Kok ki antara jarak sirah karo bokong. Kuwi kan cedhek karo entut, nyuwun sewu. Dadi uteke iku babakan kenekan tok kuwi ya, isine mek kotoran tok. Utek wis. Lho, jujur ae lho yo. Lek aku karo Abar kan dhuwur to, antara jarak kepala, mulut sama ini tuh kan jauh. Jauh mergo Ya. dhuwur. Akbar 165, 168, Amil 160. Lah kowe 98. 98 engkok kene karo kene iki cedhek lho. Lah lek iki Mas Yos. Bendino abakmu ambune kene iki. Sri Tanjung garwaku wong ayu. Nyaket karo rene. Nyaket kene Sri Tanjung, nyaket wong ayu. Hei! Iso diperkosa itu. Apa enek karo Sri Tanjung cipika-cipiki alus karo bojone. Sri Tanjung. Piye? Aku ora salah toh? Wis ngerti lah aku prasetyo karo kamu. Kok aku malah mbok pateni? Syukur weh. Ayo, kowe njalukmu apa kowe? Aku ora selingkuh rapok, aku mbok pateni. Njalukmu apa? Ah, syukur weh. Wong lanang ra duwe tanan Wong bojone wedok prasetyo, wong wedok di sia-sia. Syukur. Njalukmu apa? Yo, Bongko. Kemang cawik apa ora? Ki ora ijen ana pesinden luar biasa. Sing mbok go mau sinden sapa? Lho, sing ndi to? Mau sing mbok siarne bintang tamu. Lho, Mbak Lucy Brahman. Apa ora enek liyane to? Lho. Wong wedok kok bodine bokonge kok citakan wajan kok mbok gawa iki lho. Boleh pesinden ki mbok sing nom sejajar mau Mas dalang lak ngendika. Niki mengke yoga-yogane penabuhe sindene nom-nom. Lah teko kok bokonge kok citakan wajan. Dagelane ya nom panjenengan ya bagus, aku ya bagus. Lho nyuwun sewu, itu senior. Mbok Kiblat kulon etan lor kidul wis kondang Mbak Lucy Brahman. Ana wayang ning di bintang tamene Mbak Lucy Brahman. Ana campur sari pentas ning di bintang tamene Mbak Lucy Brahman. bener kowe. Kok mbok sepelekne bokonge kok Iki citakan. ana wayangan montor ilang ya kuwi kok Lucy Brahman kok. Saurana Mbak, saurana Mbak. Lek sinden ki sing lokal-lokal kene apa ya ora enek to. umpama mateni ndase dagelan ngono hukumane pirang taun? Aku ora iso mati wong KTP ku lho seumur hidup. Minta sepot, minta sepot. Iya, minta sepot. Kutang tang tak yo. Mbak Lucy. Aturan minggat wancon ing kanggur paling meliput ing para miyarsa tindak mriki monggo suka baru si datang penontonnya pada suka bayangnya dalam akbar se-Indonesia sing paling angker. Mbak Lucy datang penontonnya pada pulang lho. Delok to lho. Kuwi bokong po ember kok semono. Wong kene lho mulai Wong hebate kaya ngene, cantike senior para pesinden kaya ngene kok dilone bokonge kaya citakan iki lho. cantik apa donya ngene iki Dewi Sri murah-murah ngene iki.
nyepelekke wong sinden kondang senior uga PNS jabat ana Dispar Porabut kok walah dipadakne. jawane kemajuan sikile dipiteki iki kepalu apa pitek kok ireng ngene iki oh ketutuk palu Canteng puas. oh tiba iso omong ya Lho. Piye iso nembang ya mesti iso omong. Wong rupane sak ucek. lah tembang kowe gedhi kaya kulkas 2 pintu Ya mending kulkas 2 pintu kene pok ni sirah. Maaf, syukur wae. Ake ndang lebokno tak cepote Sik baterai kuntek. Oh nggih dices. mbok digenti baterai HP Tolong, Mas. apa baturek malah HP Aja omong e. Larang wi. Larang iki. Larang mik kuwi pas dasmu. Larang mik iki dibalik dasmu. Syukur wae. alah aku nyewa lho sak jam swidak biasane ngono kuwi ngenyek Karaoke wi Mas. alah Ganti mik sih. ganti mic kayak mic toa ngono lho ring kotak kaya toprak Iya ora apa-apa mik toa ora apa-apa janji nyiarne sampean. Wah, weh. Innalillahi. Sampun katimbalan dening Gusti Kang Maha Suci dagelan kutluk naminipun pelok. setok pelok sapa yo Ayo. Anu ora diteruske. Oh, iya, iya. Pelok wis kancane slendro. oh iya padune lali ya oh alah yo bubu kowe Ora kok takon karo kowe. ora takon apa-apa aku yo mau takonan karo kowe Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Dimas Akbar, Raden Mas Akbar piyayine bagus, sembodo berwibawa, berpendidikan tinggi, berprestasi. Sapa sing ora pirsa Den Akbar? Rungokno, Ndro. Rungokno kupingmu. Akbar itu mulai dari kecil. Banyak sekali prestasi yang diraihnya. Termasuk festival dalang kecil nasional. Syukur. Di tahun berapa dulu ya, Dek ya? Ya. Nah, lah jadi Akbar itu memang dalang luar biasa. Biasa. Ya, bocah bagus. Pinter. Ibadai apik. Berwibawa, ya. Ngono kuwi kudu mbok contoh. Aku mau dinyek Mbak Lucy. Jare aku melarat ngono ya aku dicek. Akbar melarat, aku lho wong sugih. Ngono Mbak Lucy. Sampeyan ngerti. aku dilokne melarat ngono. Kowe dilokne Aku kaya dilokne ngono. melarat, Bu. Aku ora trimo. Syukur. ora trimo ngaku ora kirim Kowe aku wis kirim kowe urung kirim iki kok kowe ngelokne Akbar omonge melarat. Syukur wae. Kamu itu baru kenal Akbar. Nah. Kowe gak ngerti sejatine apa Akbar. Sewengi wayangan ini sirahmu iso dituku. Ngono. Aku yo ora setuju. Omonganmu mau babakan lurah gak ngopo-opo sing penting sugih. Ngono kuwi jenenge padha karo ngelokne piyai mriki. Piyai merisi. Ya jeneng kok angel men. Tanggaku misri dodol kerupuk gombal. Piyai misri itu tidak Merisi nggih. merisi Nggih. merisil piyai merisi kuwi ora materialistis. Jadi penduduk merisi itu sudah cerdas ya, bisa menilai oh seperti apa Bapak Lurah itu terpilih berarti dari pribadinya bagus, ya toh, kepinterannya nggih asal ramah tamah lho ya toh. Jadi seorang lurah kuwi bapake wong sak desa. Nek kur duwene mek pinter tok, nek kur duwene bondo tok, ora duwe sopan santun, mangerteni anda pasor karo kawulane, mengerti kepada rakyatnya, yo ora bakal dipilih. Dadi iki bondo iki kudu utama. Kudu, wah kepinteran itu kudu. Jadi Pak Lurah iki kuncine apa nek kowe iki Pak Lurah ya cerdas nomor 1. Padha karo aku cerdas ki pinter. Cerdas iku pinter. Padha ora iso Pak Lurah kuncine iki urip ayo piye maksudnya kok urip piye? lah nek gak urip dadi lurah apa iso ora pengalaman lagi kowe kon ngewangi Akbar kono balane Akbar kowe Maksudnya ngene lho, dengan kepandaian itu kita kan mempunyai strategi. Piye carane wong kampanye itu ben menang, ben punya massa banyak. IQ itu tetap Visi misi. Piye nata rakyate, piye nata kawulane kuwi kabeh dipunyai oleh Pak seorang Ahmad Ismail. gampang carane nata rakyate jejer-jejer ning lapangan kon baris ditata Kok iso nata ning lapangane lho. Enggak ora nutut. Nggih. Wong dhuwure wae ora nutut lho, Mbak. Dhuwure kok sebuga nyuwun sewu ya Di Akbar. Kok ki antara jarak sirah karo
bokong. Kuwi kan cedhek karo entut, nyuwun sewu. Dadi uteke iku babakan kenekan tok kuwi ya. Isine mek kotoran tok. Utek wis. Loh, jujur ae lho yo. Lek aku karo Akbar kan dhuwur to, antara jarak kepala, mulut sama ini tuh kan jauh. Jauh mergo Ya. dhuwur. Akbar 165, 168, Amin 160. Lah kowe 98. 98 engkok kene karo kene iki cedhek lho. Lah lek iki Mas Yos ngono. Bendino abakmu ambune kene iki. Aku ora trimo aku. Mbok elek-elek, Mas yo elek gak apa-apa. Utekku goblok ora apa-apa ning mbok arani ndasku karo entut iki awor iki. Lah buktine Wis sesuk ora kenyataane. ngajeni karo wong lanang kowe dadi wong wedok kowe. Lah kowe njaluk diajeni piro? Kowe njaluk diajeni. Syukur. Diajeni to aku iki. Iya, diajeni. Diajeni. Diajeni karo wong lanang kowe. Iya, di ngajeni. Diajeni. Di ngajeni. Loh, mati no aku kok ngajeni. Ngawur iki. Oh iya, dadi tegese ke wong lanang kudu diajeni, kudu diregani. Diregani. Kudu dijunjung. Dijunjung. Modelmu aku timbangane junjung kowe mending junjung Pak Lurah. Agen junjung Pak Lurah nek diseneni Bu Ida kowe. Gak, Bu Ida iki mang wis SMS aku. Heeh. Piye? Mbak Lucy, selamat datang. Ede. Selamat datang Bu Ida. Pokoke bengi iki Pak Lurah tak ikhlas nggih sampean. Iya. Pak Lurah kalau di atas panggung itu Pak Lurah milik Milik umum, umum. milik masyarakat. Rakat, leres. Akbar dan Akbar dalang sing bagus kalau di atas panggung milik Milik umum. rame-rame. Rame. Pokoknya wis metu tekan mobil siap untuk kerja itu milik umum. Lah, Contoh mau Mbak Lucy, kula badhe minggah panggung Bayu sing foto ibu-ibu Alah, sing dusel susune nganti teng gerandul. Masa bodoh ibu-ibu lho roh Akbar iso sampai histeris. Bojoku mentolo tak pateni jere. Ngono, saking ngono. Saking gemese ro Ngerti Mas jenengan Akbar. mang liwat e, ngerti jenengan liwat. Ya padha ae. Ih Mbak Lucy. Padha ae wong wedok-wedok roh aku mah kudu nguyuh kok. Berarti kayak kloset ngono ya. Enak jare roh aku iki. Mas aku. Mbak Lucy jadi- mengucapkan apa di Bersih Desa Yo. Sedekah Bumi niki? Salam-salam Oke. riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan khususnya kepada panitia, Bapak Lurah beserta perangkat Desa Mrisi, Kecamatan Tanggung Harjo. Tanggung Harjo, Kabupaten Grobogan. Aja muni bluro neh lho ya. Enggak. Mau MC mau. Selamat dan sukses, matur sembah nuwun sampun nimbali Den Mas Akbar beserta sak konco mboten kata lumpen kula kalih Coro Keton iki Nggih. saged sowan wonten mriki. Sik, muni piye ki mau? Coro Keton. Coro apa? Coro Wis Keton. sirku tak lambe-lambeku dhewe. Amang Kok dihargai to ujug salam kok diganggu. Sik salam aja Nah, diganggu. aku darani koyo Coro Iki Kenton nih. formal. Iki sambutan, Sambutan formal. Iya Coro Kenton. Semoga Pak Lurah saged mengemban amanah masyarakat, konco-konco perangkat sematen ugi tansah diparingi kelancaran kesuksesan membawa Desa Mrisi menjadi lebih baik lagi. Amin. Membawa Desa Mrisi semakin jaya, semakin dikenal oleh khalayak umum. Amin. Semakin maju masyarakatnya semakin berprestasi, para petani-petani dipun paringi kesuksesan, para pedagang diparingi laris daganganipun sedaya mawon gitu. Nggih. Mugi-mugi malam hari ini dengan adanya Bersih Desa Sedekah Bumi tegese adewe ora lali karo leluhur kita. Leres. Sing babat alas iki, Nggih. sing babat Desa Mrisi ya toh. Nggih, Jadi cara wong adewe ora lali karo leluhur. Insya Allah para leluhur juga mbebujungne kita pada Nggih. malam hari ini nggih. Mugi-mugi Desa Mrisi ayem tentrem ditebehaken saking sedaya memololan sengkala ingkang dumugi nggih. Amin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mbak Lucy? Karena penjenengan ki is ora kur dalang tok, dadi multi talenta. Lho, Mas Akbar kok Ora dadi kita tunjukkan kaya apa kebolehan Mas Akbar. Selain dadi dalang ngetoprak ku ya pinter. lho iki mang Mati pas ya. jalukane karo Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah iki biasa mirsani ketoprak. Nggih to. Lho, iki Pak Lurah kuwi ndelok toprak. Nyuwun sewu ndi to Pak Lurah kula dereng salim wae Alah, kali yo. Ibu. iya. Nah, Pak Lurah. Lah niku Mosok Pak Lurah ya ora tepang. pundi wae? Lega pundi wae? Pundi? Pundi? Oh, nggih nggih. Lah, kalau- Oh, Lah. ngaten.
nggih. Heeh, mengko bubar ketoprakan Bapak sekali Ibu kantor Anjung menika. Iya no, Pak Lurah iki mang wis gawuh. Iki piye iki aku diseket lho iki. Lah diseket dadi apa toprak emang judule? Lakone Sri Tanjung Sida Paksa. Oh Sri Tanjung Sida Paksa. Nah, sak iprit-iprit kudu diratani. Diratani. Anu piye jumlah pemerane piye pemeran? Biasa no kula dapukane Bambangan Rol. Wis lah Kula Bambangan. Sida Paksa. Terus Kowe Sri Bombok. Sida Paksa kebledosan kompor gas. Lah kuwi Sri Tanjung kaya bar Kudune tipe ki Sida Paksa kan ya luwih bagus teko Sela Hadi Krama. Lah kok kualik. Ya ngene aku dadi bojomu ya tak selingkuh karo Sela Hadi Krama ae. Terah bojoku gragas kok. piye iki? Sida Paksane sapa Sri Tanjung iki? Sida Paksa aku sampean Sila Hadi Krama nembung tresna karo Sri Tanjung. Oke. Nggih. Tembung tresno ngono ya. Nah, kok bareng ngono terus aku datang. Kowe pamit sik apa ora karo aku? Iya no, pamit to. Ya, tredok. Tok. Ayo. Rinengga sagunging pakurmatan para lenggah kagung Sumawana Putri ingkang satu dahat kinurmatan. Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Siksa budaya. Apa enek toprak disiksa? Grup kok siksa budaya. Siswa budaya kok lari. Siswa. Kok siksa Yang budaya. penting ora iblis. Sandiwara ketoprak Asta Brata Budaya. Wah ya. Pimpinan? Pimpinan saking panjenenganipun Mas Akbar Sahalam. Oh iya. Sekretaris? Sekretaris panjenenganipun Pak Mubarok. Iya. Bendahara. Kula piyambak. Mijil saking laladan bumi Nganjuk Jawa Timur. Jumbuh kalian pamurtan ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Lurah ngersakaken salah setunggaling cariyos Sri Tanjung Sida Paksa. Sri Tanjung pun asta panjenenganipun Mbak Ayu Lusi Brahma pidalem saking laladan Ponorogo. Parandening Sida Paksa pun asta panjenenganipun Cak Slendro mijil saking laladan Ngayogyakarta. Sela Hadi Krama pun asta panjenenganipun Ki Dalang Akbar Sahalam. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa. Sekali mardika tetep mardika. Gebyar. Kerek kelire. Ger. Mas Lendro dikerek kelire. Oke. Up. Sri Tanjung garwaku wong ayu. Tak ketok karo rene. Nak ketok kene Sri Tanjung, nak ketok wong ayu. Hei! Iso diperkosa itu. Apa enek karo Sri Tanjung cipika-cipiki alus karo bojone. Tak culek pisan kuwi kok. Lah kadung nganggo ngombe jamu Purwoceng. Ora. Ayo arep pamit perang. Sri Tanjung. Kula wonten dawuh, Kang Mas. Piye? Kula wonten dawuh. Oh, tak kira wonten damput. Sri Tanjung, aku arep ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku wong ayu. Kados mekaten, Kang Mas. Mangdongake muga-muga kasembadan apa ing dadi panjangkahku Sri Tanjung. Sejatosipun awrat sanget manah Tanjung menika badhe ngutake panjenengan ananging Tanjung kedah ikhlas panjenengan mugi-mugi dipun jabahi dening Kang Maha Kuwaos. Mugi-mugi mboten saged balik selawase. Walah, bojoku mripate PC tiba. Ojo kon balik ngono to sampean iki kok. Ya piye? Mugi-mugi Gusti tansah berkahi lan Iya, Sri Tanjung. panjenengan tansah diparingi keselamatan. Lah kok kuwale? Kuwale. Aku Sing ngambung. wedok. Aku karo bojoku manut mergo ndek ben sing nyunatne kene. Wah, Iki wedi. disunatnya sing ragati sing wedok. Monggo Iya. kula dherekaken Kang Mas. Aku pamit sik Sri Tanjung. Nggih, monggo. Tok. Sik. Kaya ngene sepine reneng bojo, ane ya ora apa-apa. Wong bojo elek kaya totok uwok. Muga-muga rasah balik ndang bangka. Tanjung, Monggo. Aku sing katuran teko, sawuh, Cahayu. Gusti, Durung. monggo. Monggo katuran pinarak Gusti. Saking tindak pundi wau kok panjenengan
wonten mriki Gusti. Saka bubar wae panjenengan ingsun ngenggar-ngenggar penggalih refreshing Cahayu. Kados meten Gusti monggo katuran pinarak Gusti. Iya. Loh, mosek Iye. bojomu Gak menika Kang Mas kula. heeh? Tindak menika ngupadi Heeh. pusaka Oh, pusaka. telung plengkung telung glundung Pusaka telung plengko, gumbala telung gelung. bola telung glundung. Hmm. Inggih Gusti. Sri Tanjung. Kula wonten Bojomu golek emas telung plengkung gumbala telung gelung sayektine sing ngongkon kabeh mau panjenenganing Sun Cahayu. kados mekaten Gusti. Iso. Injih boten dados penapa. Terus wonten keperluan menapa panjenengan tindak mriki? Ora apa-apa iki ketoprak modern kok. Ben keperluan. Nganti tak rewangi bojomu tak kongkon ngupadi mas telung plengkung gumbala telung gelung. Nggih. Amarga sejatine niatku mung kepengin sesandingan cecaketan kelawan kowe Tanjung. Tuk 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 tuk. Kula aturi emut Gusti sampun kados mekaten kula menika abdi panjenengan Gusti. Las Assalamualaikum. Kowe ki kok iso dadi ninja hotori. Kowe ki nyapa? Sida paksa mulih. kowe sedo paksa mosok bar mancing lho. Lho, ngupadi tumbaling praja golek pusaka telung gelung-gelung. Gumbala telung gelung. Tapi apa ya eneng kaya ngono sida paksa kaya maling pitik. Rupane. Iki aku mlebu kelir neh. Ya metu to. Oh metu. Tau ndelok ketoprak apa ora iki? Lah kuwi urung gandrong aku kok iso mokan metu. Kowe iki lendang minggat to sih. Walah ya. Urung gandrong mau. Sutradara kucluk. Lah sida paksane kaya ngono ora kudu mukok aku ngene. Wes Lah ah, pilih bendarane aku. gelem toprake iki ra gelem tak mulih aku. Minggat to. Ndi bayar aku sik. Genteni Pak Lurah. Pelok para wira pradangga, pelok. Kula aturi emut Gusti. Bloko sampun suto kados blak kutang mekaten. terus terang. Senadyan kowe wis duwe bojo, senadyan kowe wis duwe jodoh, senadyan kowe sing duwe pasangan. Ning aku ki mbuh wiwit biyen ki senenganku sing wis duwe bojo. Ampun ketika kados mekaten Gusti. Yen karo wong sing isih legan kuwi saingane wong pirang-pirang. Ning yen karo wong sing duwe bojo, kuwi saingane ya nggur wong siji bojone tok Tanjung. Kados mekaten nggih, leres niku timbangane jenengan diapusi kali sing cinten-cinten. Gusti, sampun kados mekaten panjenengan kula aturi emut. Yen ning tawang ana lintang Kang Mas Sida paksa menika abdi panjenengan Gusti. aku ora bisa nolak utawa nampik rasa iki yen sayektine sak lugune rasa iki mung kanggo sliramu Tanjung. Ndara, Iki apa neh mau bar ninja nek nggo termos. mboten ngersake kopi panjenengan. Ora, aku iki lho bedosol dodomu ki apa? Susu iki. Mboten ngersake unjukan kopi ndara. Lambine ijo termose ijo kok padha ya. Cahayu aku ngenteni wiwit duk rikala semono nganti tekan ripalungguhan iki sing tak enteni ya mung sliramu Tanjung. Kowe iki dalang apa warung kok apa-apa kok enak iki. Oh kere. Wah rayakan nang omah karo gulone kok pirang-pirang kopine iki bubuke. Sampun Gusti. Kula aturi emut panjenengan Gusti, kula menika abdi paduka Gusti. Tresna kuwi ora nyawang derajat kan sarta pangkat ora nyawang sugih kelawan miskin nanging tresna kuwi mujudake uruping jiwa luhur Cahayu. Marang mega ingkang kasa piye suaraku piye Cahayu? Sumanten panjenengan
pendarane ya arep gejala koclok. Suara panjenengan ki endah sangat estu Gusti. Apa ya nek Sri Tanjung Step. Wah pendarane ya koclok. Sumedhot rasing. Sik baleni sik. Kelangan. Ah, ganti Cahayu. Aku kleru. Ora apa-apa sutradarane ya koclok kok. Aku wis entuk metu apa urung? Urung. Ah yo kapan randang metu-metu kok. Wis kudu metu ae kok yo ora entuk metu iki lho. Yo. Kok sumedhot. Sumedhot. Gak Sinek senan sumedhot. Sing nyedhot ki sapa? kowe dadi dalang kok lalinan kok. Waduh gop. Dalang kok ditapuk swalo lho. Wong sinek senan kok sumedhot aku. Lah piye wong karo kono ya pedhot ya ora ya pedhot del lho. Potro aku tak sumpeli botol Sumtok. termos. Ganti wong ayu. Sentakan war tane Tanjung sawangen kae apa Tanjung? Menika wonten lintang kalih rembulan Gusti. Lintang karo rembulan suasana peteng amung lintang kang sarta rembulan kang gawe endah ing wanci wengi. Ora beda doh kelawan sliramu wong ayu. Injih, Nalikane atiku peteng sing padhang mung ketok-ketoken paras kang sarta kasulistian. Panjenengane klasaken kula kemawon Gusti, kula sampun enten sing kagungan Gusti. Ndak iso. Aku tak metu ya. Urung-urung. Monggo kula aturi kondur menika sampun Oh, wanci dalu Gusti. Iya. Aku njaluk pamit ya. Turuk. Turururuk. Monggo. Kok kaya Tak duwak. sing penak lho truk kok kaya wedhus kawin. Layakan dalamu pinter wong kowe kuliah ndelok wedhus ngono mau. Aku tak mulih ya wong ayu. Monggo kula dherekaken Gusti. Turururuk. Piye to piye? Sing apik. Tok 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 tok. Ora bakul bakso kowe. Tok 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 tok. Dudu dudu. Tok dundok tok dundok tok dundok Sekop sekop. tok dundok tok dundok tok dundok. Koclok. Turuk. Turuk. Keprak metu. Turuk. Langsung nesu. Lah kok malah bungkuk. Bungkuk mbahmu trah ya ndek kok bungkuk. Sri Tanjung. Pasuryamu pancen ayu latimu kebak madu. Ning atimu kaya racun Sri Tanjung. Kang Mas kok ngujeng mawon to. Nesu. Aku malah kudu nguyu. Jenengan ramu kok guyu cekakan. Aku nesu rek guyu. Sri Tanjung. Kon kuku padi tumbalik pojok aku kawula kene ndulung. Nek lambemu malah kaya buta cakil. Nesu kok. Ayo. Seta. Sliramu iki dadi garwaku ra ya wis suwe to Sri Tanjung. Omong apa kowe? Tahu iki dadi buta cakil. Sri Tanjung. Lah iki lho, bener. Baru umat disuruh balik aku kau laku Sri Tanjung. Monggo katuran pinarak Kang Mas wonten menapa nembe rawuh kok sampun duka kados mekaten. Sapa lara larane wong lanang wong wedok yen wani buka kemene karo Gusti Sri Tanjung. Lek ki mripatmu bukaan dobokmu Sri Tanjung. Apa bener kowe tresnani karo Gustiku Sela Hadikrama wong ayu? Kang
Mas Ida Bakso menika pawarta saking pundi lho Kang Mas panjenengan kok ngayawara kados mekaten to Kang? Kurang baguse bojomu, kurang dhuwure bojomu kok penganti tresnan. Eleke. Kang Mas Ida Bakso kula aturi sareh kemawon. Menika pawarta saking pundi menika estu mboten lepat. Aja kakek ngomong. Ngambrol. Kang Mas sampun kados mekaten jenengan mboten percaya. Aja karo kowe Tanjung. Burung Tresno. Tresno Tanjung niku namung dumateng panjenengan. Masa Wonten ngalam nyoboten enten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan estu lho Kang Mas. aja goroh kowe. Estu. Wong wedok kuwi 1000 dalan yen nesnani wong lanang liya. Ayo coba ngatur. Estu Kang Mas. Estu apa? Tanjung boten tumindak sedeng boten tumindak lepat kalih Gusti Sela Hati Krama. Panjenengan kok boten percatos kalih kula sampun dhuwur-dhuwur rambune pesing. Tresno Tanjung namung dumateng panjenengan Tanjung rumaosi bilih Tanjung menika. Aja saking desa. ngiwangi kowe. Kowe ngiwangi. Kowe ngiwangi Sri Tanjung. Duduk kowe. pemain, duduk pemain. pemain. Wis kuwi penabuh kok iso ditantang. Ngawut cah iki. Kang Mas Cito Ana apa, Pakso Sri monggo Tanjung? Kang Mas. Menawi panjenengan estu-estu boten percados kalian lelakonipun Tanjung, boten percados kalih tresnanipun Tanjung, Tanjung sangga panjenengan percaya. Monggo Kang Mas. Enggak panjenengan percaya. Nangis pengguyu jene. Masa Aku jane nangis tapi kebacot guyu. Sri Tanjung Ananging edan. Tanjung kagungan bebono Kang Mas. bebanamu apa Sri Tanjung? Pilera Tanjung nganggo ndame sateges Tanjung menika tumindak lepat alias boten. Tanjung tumindak sedeng Kang Mas. Menawi Tanjung nganggo wangi utawi arum. Ateges Tanjung boten tumindak sedeng boten lepat Kang Mas. Sri Tanjung, mula tak omongnya aja ngombe arak ora gatek kowe ya. Malah kowe mendem. Iya. Yen kaya ngono penjalukmu bakal tak pinangkani Sri Tanjung. Monggo Kang Mas. Kuwi apa kuwi? Wayang apa kuwi? Sunduk sate. Mbok tombak. Ora, iya, iya. Mosok wayang kembang. Nah. Yen gandane rahmu banger ateges kowe sedeng karo Gustiku Sela Hati Krama parandene gandane wangi berarti kowe ora sedeng. Berarti Yen kaya ngono bakal tak pinangkani Sri Tanjung. Bismillahirrahmanirrahim. kayak belah wedhus aja. Sida paksane wis mualaf. Oh, malam ya. Yen kaya ngono bakal tak pinangkani Sri Tanjung. Yo! Hoi. Kowe mati apa ape ngemiki anakem? Mati kaya ngemiki anake. Ora tau ndelok wong mati kuwi apa? Mati, diambu, Mati. ambu gede, diambu gede. Cecel lambung. Mang gandane piye, Mang? Nek wangi berarti ora bojo. Nek banger bojo, nek banger selingkuh. Nek ora banger, Nek ora banger ora selingkuh. ora mambu. Lho. Urung getihe urung mbok ogrok-ogrok ora. Nah, tetep mambu urung. Gung. Wis mambu. Ya urung e. Disogrokne. Lah iya. Cek. Mambu tereng. Wis lampunen padha ora? Gak mambu e. Gak mambu. Oh, berarti minyakan bojoku iki. Hup. Loh, Sri Tanjung. Aku sing luput wae. Aku sing kleru wong iki wis wani percaya karo. Penghayatan nangis dirungkepi bojone. Penghayatan nangis bojone dirungkepi.
Piye? Aku ra salah toh? Wis ngerti lah aku prasetyo karo kamu. Kok aku malah mbok pateni? Syukur kowe. Ayo, kowe njalukmu apa kowe? Aku ra selingkuh rapok, aku mbok pateni. Njalukmu apa? Wah, syukur kowe. Wong lanang ra duwe tanan Wong wedok bojone bisa-sia. prasetyo, wong wedok sia-sia. Syukur. Njalukmu apa? Yo. Bongkok. Kenang cawik apa ora? Didulet ning ngene. Aku iki nek sida paksa iki kok gak wani ngono kuwi sing tak ajar iki kowe tau ndelok toprarai. Wis bar koprake. Oh, wis kukut. Sampun dipinangkani pamundutanipun. Alhamdulillah. Ya, iki ngene iki, mula wong lanang jangan mudah terkontaminasi omongane wong liya. Terhasut. Terhasut. Jenenge wae budaya wayang iki disisipi dimasuki budaya wae luwes, Mbak.